Oke teman-teman, kita lanjut selamatan kita hari ini ya. Masih di Syukrona Channel lur. Selamatan mana? Memang kalau Suro itu banyak event ya di desa saya ini, di lingkungan saya. Jadi kita vlog kembali ke Duren. Bun. Nggih. Rumahnya Pak Gendut. Bentul apa nih Pak? Iya. Apa kalau itu? Karo bote ya larang iki ya. Iya. Enak. Untuk Pak. Kan untune mana aku enak. Pak gak enak sih. Lantan seriju. Ikutin rupa. Aku kayak Bentul. Wis mau godhog. Bentul sing anu yo. Kuwi iki masak kuwi. Godhonge kuning-kuning lho. Abang. Wah, Bang. Kita talus. Lah yo. Wis ndok. Mipas wis Nah. Terus atos. Iki rasaku malah mongkok rasaku. Lho ketok kok nang kabeh. Sing gurung-gurungane ben rasane kenandur. Iya. Ini cara promosi bene iki. Tuh. Iki sing ndok, isor lho, Gus. Ya, Gus. Sing ndok isor kuno ya, Gus. Oh. Mbok gede-gede godhong ya. Pangan. Ya enak. Bentul biru ya. Kan rugi ya. Ya paling ya tahu. Metune setahun pisan iki. Itu lawe rasane. Metune setahun pisan. Jenengan rek nyate, rek wis ngene iki. Godhonge kaya dikonsumsi dhewe. Boten, pas terus gede. iya, ini cara selfie ya. Durung botol iki bentuk iki. Dirasakne sik ngono enak ya. Heeh. Gak mendemi didol. Pokoke gak mendem ini. Padahal anu kok orang dirasakne ning sing ngono karo kena. Gak ngerti lah arek saiki mbote. Pangane teleng. Pakane challenge. Apa itu mbote? Kowe ngerti ta men guyan iki. Apa sih, Min? Bodi apa? Ndak. Ana iki rata-rata teko ino iki. Kok semar tapi pundake gitu ya. Ya, ini udah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Hamid mawon teknik kami pokok tolong gawe derek kula nang sami saturan wonten sawetranipun pon titiah keluarga derek kula sepuh. Mewah ingkang anem kula suwun pangestuning wilujeng. Kula namung sadurunge pralaken ingkang gadah sajat lan niki pon titiah keluarga. Sajat lan pun pon titiah keluarga ngedalaken asal sakmene merjinipun saged sugih. Kabeh pindah hormat dhateng ibu bumi bapak kuwasa bumi jumlah kabeh pindah. Ingkang paring sandangan kedha dhateng pon titiah keluarga dalah ingkang paring rezeki kangge rampen jeneng lane. Sedaya dipun wujudengi saged mbantu wujudengan yenipun wujudengi pawedalane poniti sampun manggih tunggal punapa-punapa jenengan seseni derek kula ingkang sami gaturan wonten mriki sedaya. Poniti ngedalaken asa ngarupi bubur petawan nabi hormat dateng sanak danang sikal bakal kang bakal dusun butuh gunung rejo banyak kang keplas kawan gangsal panter milan dipun wujudengi saged wujudengan yenipun milujuhi pawedalane poniti serinten dalem terus laminipun sampun manggih tunggal punapa-punapa jenengan seseni derek kula ingkang sami gaturan wonten mriki sedaya. Poniti ngedalaken asa ngarupi sepuluh kusung saos hormat dhateng Kanjeng Nabi panutan siang kelawan dalu. Nggih panutane poniti tiyang sekeluarga nggih panutane keluargane poniti tiyang sekeluarga. Mila dipun wujudengi saged wujudengan
Sampun manggala tunggak punapa jenengan seseni derek kula ingkang sami katuran wonten mriki. Pun dinedalaken asana rupi saka tumpeng kajatane atipun damel wilujeng kawedalanipun pun iki milane dipun wilujeng sageta wilujeng sampun manggala tunggak punapa jenengan seseni derek kula ingkang sami katuran wonten mriki. Sedaya taos hormat dhateng sederekipun pun iki. Ingkang tebih tanpa wangunan ingkang telak tanpa senggolan. Mila sedaya dipun wujugi sageta mbantu kekiyatanipun diserinten dalu sampun manggalah tunggal punapa jenengan seseni derek kula ingkang sami katuran wonten mriki sedaya. Asung hormat dhateng dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 Induk sekawan wuku 13 belasan sak naga sangaranipun sedaya niki dalaken asal arupi jeneng sengkala nulak sekathah para sengkala ingkang sampun dumawas sengkala ingkang dereng dumawas sengkala ingkang sampun dumawas dados kawilujenganipun tiyang sekeluarga ingkang dereng dumawas ditulak maring Allah kepindho Rasulullah miras pantes anggenipun mengko bali griya wilujeng salebete griya wilujeng sak yawine griya wilujeng sak tamen kuwis griya wilujeng sak raja kaya gadahane sedaya ingkang kapanggen kula ngekralaken menawi wonten kekirangan Gusti Allah ingkang nyambut pidungane kula dilayu kasane selamat. Alhamdulillah. Biasanya panjang kok dari dasarnya. Gejala-gejala. Gak bubur labu. Jadi kayak labu tuh, labu. Ini lo kayak ada sisi dulu.
jajal, delok anang iki lho. Budel piye? Iwake gurung. Belajar kok Dek. Nah. Nah. Nah, keduren. Nanti Ben. Tidak. Aku kalau udah dhewe kok. Tinggal aja. Kul kacate pandut. Ayo, Borok dhewe iki mah lho. lah kok no. Oke teman-teman, mengucapkan terima kasih ya yang sudah selalu nonton video saya. Jangan lupa selalu tersenyum, selalu bersyukur untuk menghadapi hidup ini. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukronet channel. Sukronet Channel.